Jangan mal. Terus kadune tak weke Tasya, ditampa Tasya. Lah ujug-ujug kuwi kadune dibalekne meneh ning aku. Kadune dibalekne meneh? Iya. Kowe ngerti kenapa dibalekne? Ya ndak tahu, katanya saya. Kuwi perkara idine Dimas. Dimas. Kayak yang sinetron ya. Ya, ceritane ngene. Dimas nek kon cinta ben mujuk Tasya supaya Tasya balikke kado saka aku. Keleni kok. Tanpa maca kok. Ya Mas, lek wedhus yo. Tuh Mas piye lah kok iso Mas iki. Lek wedhus tekan kene, Mal. Nek dukuanmu gak ana wedhus kok. Ora ono kok, soale Desa kok ya. Gak dukuan apa beda desa? Dukuan. gak Oh. ono kok, soale kebanyakan wong nggonku kudu merantau. Jadi ya gak ono sing wedhus. Oh iya kok. Piye kabari perasaan? Wis sakit hati to? Becek rada kecewa lah, Mas. Wong sing tak anggap dulur, ket cilik, ket tak anggap kanca, tega mengkhianati. Teko wedi. Kono nek tak Mas. Jalur lorone katoke iki lho. Kok iso? Gak apa-apa. Ya ndak tahu, katanya Ini kan saya. Tasya ulang tahun, tak kasih kado boneka songo. Lah, kadone malah dibalekne ning aku meneh. Dibalekne meneh? Iya. Kowe ngerti kenapa dibalekne meneh? Nah, Kowe perkara idine Dimas. dusem kabur Ji. Dusem kabur Ji. Dusem kabur. Kok iso? Tak adane jok ya. Ceritane ngene lho. Cinta. Terus kita supaya Tasya balik 300. saka aku. 300. Tenan. Masa krakemi sicak ae gelem aku. Nguntal ketong kok iso entuk wedhus lek gelem aku nek sicak ae. Nek dikom banyu sik. Golek wedhus kok sampe nang kene, Mas. Dus melok syuting Dus. Dus, kamu kesini. Tuh ayah Miko. Kebanyakan wong nggonku iku kudu merantau. Ini juga orang sing nggone wedhus. Kayak ngalah Dus. Oh iya kok. Piye kabari perasaan? Bisa sakit hati apa ora? Yo jenenge kecewa lah, Mas. Wong kula sing tak anggap cilik, tak anggap Cekel wani nyekel wedhus ora kowe. tega mengkhianati. Halah, Ini sapa? wedhus e preng. Kowe nek ra Dimas. Nek sate doyan. Doyan. Nek pitik mentah Ceritane ngene lho. doyan ora? Tasya wingi. Doyan Pak kan ulang tak tahun. goreng Lah, sih. Kita pitik mentah doyan apa ora? Ora. Telek nek digoreng. Doyan. Pitik mentah ra doyan. Perjuangan. Enggak doyan ah, pitik mentah. Telek nek digoreng Terus doyan. kadune tak wekne Tasya. Lah, ditambah Tasya. Gak mudeng. Ini kok mau Kok ditakoki meneh engko. Lanjut.